tetep tak rawuhke sing bersangkutan. Monggo Mbak Elisa niki nek mboten diklarifikasi tuman niki wong siji niki. Monggo. Tak aturi jumeneng monggo. Toprak gojong. Jenengan napa nggawa mic dhewek, Pak? Gawak. Waduh. Kincen seru kok ngene apa suarane, Cak? Angge kok amau nang jero kok klemer. Aku nggawa mic dhewe ben iso le nyekel. Nek nganggo mic murung mesti pener, ngono lho. Pener iki yo omongane ngawurne. Mbok ayu-ayu omongane kok elek kok ngono sampe. Aku pake micku biar bisa megange. Nek nganggo mic murung mesti pener le nyekel. Nyekel. Nyekel kan nek nang kene pitik kae ngono kae juga pitike gak nyekel-nyekel. Nyekel iki. Oh, nyekel. Iya. Wah, ketok nek wis kulino nggo tangan loro. Biar gak cakep maksudnya. Mbak Elisa. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Ije. Duh. Biasanya perlu nang TV saiki langsung nunggu wah jan wah perlu Mbak Elisa kira rasanya kau apa bodoh kok ar bodoh bodoh kayak wingi weh kar bodoh piye toh badannya kayak wingi kula lak bodoh besar toh. Oh iya tak jadi nyembelih wedhus sampean jungku tak nih didih apa Mbak Elisa tahu didih apa gak ngerti oh, aku nih didih ke panganang saking inai Mbak Elisa enak banget tadi didih. Nyembelih tak ada inggo ember ya. Duntali uyah, jumen sedek mendek sih. Aku durung tahu mencoba. Oh, mas itu makanan ini. Khas itu. Khas Temanggung didih. Oh. Mas Gun tindak ngenyong. Kulan won, monggo tak suguh didih. Niki nopo oniku sing jenane pelati Jepang. Oh, aku pengen nyoba oleh ora. Ya oleh kok. Enak. Enak nih marai darah tinggi. Oh, marai darah tinggi. Aku darah rendah berarti cocok. Oh, cocok banget. Iya, sesok tak jaluk ya. Kamu darah rendah ya? Iya. Ayo kita ke tinggi bareng. Maksudnya apa kuwi? Wes bagus. Maksudnya apa? Ya maksudnya ki mek mangan dijen yo tinggi ngefleng lho. Wah, ngefleng. Kang gedek sing guyu gantek. Yuk, samang pasang untuk kapan, Kang? Kok ndawen temen kae. Cek, aku belum kenal, tak kenal maka tak sayang, makanya arep kenalan. Kenalan, kulo nganu teng pamflet niko ditulis karo Mas Dalang niku bintang tamu Elisa Alkaru, opo kaya? Elisa. Elisa. Kapur Baros. Kapur Baros, Dom Cantel, Tembel Kumpreng, Kuwaci, Dom Cantel. Oh ya ceto-ceto, ayo anu tulisannya Elisa Orsarus Alaso, ngono lho. Aku nek ilat. Londo iso nek ilate wong Temanggung wong yo diajar tak ajari ilate tak ajari Elisa Elisa Orcharus Orcharis ah Orcharus Orcharus Alasho Alasho ya kene pinter berarti ngisuk tak di WA Mbak Elisa ya eh lali tetep ora nyantel nyong ki bisa. Kalau kamu sopo jenengamu sopo? Ditulis sama Mas Gun itu di mana di pamflet itu. Ya. Bintang tamu Elisa dan Abah Jayen. Abah Jayen. Oh, Jayen itu bahasa Jawane apa? Jayen itu kan temennya Nobita. Ayo saya kan pakai ini toh. Iya, iki koncone Doraemon. Tapi Jawane apa Jayen itu? Jayen ki Jawane raksasa. Oh, raksasa. Raksasa Indonesia. Oh, raksasa berarti basa Jawane buta. Oh, berarti kowe abah buta. Abah buta priye? Jare Abah Jayen. Nyonyong abah rak abah buta. Abah buta ya Jawa kok. Abah buta. Kamu jadi butanya mau? Ya ora ku ayu-ayu ngene kok buta to? Enggak, nek Mbak Elisa ki ora buta. Dudu to. Buta. Kok malah anake ora mandake apa bapak, bapak ini kok jenengan ngerti para bapak Mbak Elisa dereng ngerti kula metune Stulegi njo dijenengi Pak Tugi Pak Tugi tegese
metune Setulegi. Oh, itu disingkat. Metune Setulegi. Nek jenengan kuwi mesti metune Setuwage. Setuwage berarti tuge. Ah, tuge. Nek kaya kang gedhek kae metune Jumat Kliwon. Janji rupane siwer kok ngono kae. Berarti Miwon. Kliwon. Kliwon seperti itu monyetnya si Buta Dua Hantu yang di sini. Mbak Elisa rawuh kalian sinten? Kula kiyambaken mawon. Menising dereng kenal kula Aceh ne pangaken nggih. Nggih. Kula meniku Elisa Ursus Alaso. Nggih. Nah, kula niku sinden. Makane nganggo gelungan. Nganggo. Apa ana nek sinden sing ora nganggo gelung, Mbak? Lah ya ana nek sinden lanang. Ora tanggane nyong kok ana sinden ora nganggo gelung. Ana. Sinden bangkrut. Oh, sinden bangkrut, gelunge didol. Gelunge didol mesane ya. Ning dasteran ae bendino. Nyinden kok dasteran. Lah pripun ngarang bangkrut kok? Mesake ya. Nggih, asli saking pundi Mbak Elisa? Simpa kula saking Lampelu. Lampelu? Lambelu. Oh, Lambelu. Yo, Lambelu. Ini lambe saya. Lambelu kok lambe saya? Nek Lambelu tuh dari kota mana, Mbak? Itu Sulawesi Tengah. Oh, Sulawesi Tengah. Nah, bapaknya seko toli-toli. Bapaknya apa? Seko toli-toli. Toli-toli ke panganan apa? Toli-toli ke kota apa? Toli-toli ini bentuknya kayak gondang gandung. Hah? Apa itu padahal gondang gandung? Gondang gandung ini galundeng. Oh, kalau di sini kayak gitu. Hmm. Oh iya, kalau tempatku daerah. Oh, daerah toli-toli. Tempat desa dulu nang kene iki. Iya. Ya, di sini ada anu Mbak Elisa, ada dusun yang enggak pernah di luar. Apa itu? Watu karung. Watu di dalam karung terus. Ya. Oh, watu karung ya. Itu di dalam. Ada juga yang selalu harus dua, enggak bisa kalau satu. Harus dua enggak bisa satu apa ya. Itu? Sepikul. Nek tenggen sepikul ya. Nek tenggen kula niku ana desa ning sing nggon wong lanang. Apa? Oh, desa tapi lanang. Desa ning nggon wong lanang. Apa namanya? Kentangan. Sik, kentangan kok nggon wong lanang. Agae nang sok krungu sriwing-sriwing kae muni agae nganune. Oh. Kentangan. Ya. Oh, aku rong tahu berarti aku sesuk tanding kentangan. Lah aku rong entuk wong lanang kok. Enggak usah. Di sana itu tengutok. Tengutok. Aku kunuke nggone tengu kok. Tengutok itu kamu apa? Tahu tengu ya? Enggak. Tengu itu yang kecil tapi merah. Mimbrit seperti ucen-ucen itu loh. Apa meneh kuwi? Ucen-ucen nggih stroberi ning cilik-cilik. Ucen-ucen itu buah. Oh, tengu itu buah. Oh, enggak, nah, kalau tengu, nek tengu itu hewan. Oh, iya. Tengu itu tapi hewan. Tapi nyokotnya itu hal-hal yang saru gitu loh. Kemarin aku gitu digigit tengu, wah saya celupkan liyun. Piye liyun ngomong? Apa liyun? Liyun apa, Pak? Kok dicelupin nang liyun? Ben apa? Tahu liyun enggak? Minyak tanah itu kalau di sini liyun namanya. Minyak tanah yang itu. Yang dicokot apanya? Nah, kentangannya itu. Kentang. Kentangannya itu yang dicokot. Oh. Wah, mining-mining itu saya. Bahasa Indonesia kok ono mining-mining barang? Ayo nek bahasa Indonesia nih. Nek abuhke jo apa nek bahasa Indonesia jal apa? Menteng-menteng. Ayo kowe niku tasih bos apa? Oh, melebuh itu abang jembrit itu. Ah. Abang jembrit iki kakangne sapa? Ayo abang banget niku jembrit. Oh. Kalau ujen-ujen itu buah seperti stroberi tapi kecil, Mbak. Oh, itu. Enak gitu. Ya kalau sudah mateng enak, tapi kalau masih mentah hijau itu ya sama seperti jambal kadal itu rasanya. Apa meneh? Pernah jambal kadal? Gak, Pak. Kalau makan kadal itu dibelin di sini nanti ndak nyangkol di telak ya. Oh iya. Oh di sini mak kadal tuh dimakan. Di sini yang geragas iya. Ah geragas. Mbak Elisa ngertos geragas mboten? Enggak. Enggak tahu geragas. Tahu. Oh nanti tak contoni kamu tak geragasi nanti. Oh iya. Santai. Tolong ya dipandu ya digeragasi. Oh tak pandu ya. Jeniki sowan tengene Pak Sinten, Bapak. Pak Tul.
nggih, Simbah Turyono. Oh, nggih, Simbah. Nggih. Tur oh kuwi kuwi koncone Rama ya berarti. Ah kok Turyono koncone Rama Yono. Pak Turyono menika piyayine pun ingkang pundi ta? Menika. Lah. Oh, Pak Turyono. Nggih. Oh, nggih, menika ingkang niki acarane apa bersih desa? Supet boten desa. Bersih desa supet. Mbah Turyono. Supet itu apa bahasa Indonesianya? Supet itu bahasa Indonesianya khitan. Oh, khitan. Sunatan. Khitan. Oh iya. Mbak Elisa sudah disupit? Aku enggak sunat to. Lo nang Simbang? Huh? Nang daerah Gonyong Simbang kono sunah lho wong wedok supiti ke? Masa? Di tempatku enggak tuh. Oh. Apa yang disunat? Enggak tahu kata Mbah Dukun gua hanya dijepit pakai duit 100. Enggak tahu benernya. Kayak gitu ya. Kan kurang ono kuwi ngono kuwi ya. Yang diambil apanya saya juga belum pernah tahu. Sing dijikok tengune. Mboten kok meni nyenil ngeten. Ya yang disunat Dek. Evander. Ya, ini putra dari Bapak Dimas. Pak Dimas Anggoro Aji sama Ibu Santi ya. Ibu Santi. Tapi manggennya ini di Kalimantan. Manggennya itu biar cuma Pak Indonesia. Rumahnya di Kalimantan. Oh? Di Kalimantan, gak mas? Di Kalimantan ya. Di Bro, Kalimantan. Oh ya, derek Pangayu Bagyo. Mugi-mugi Mas Evander saged dados putra ingkang migunani tumrap bangsa lan negara. Amin. Amin. Mungkin mangke nek nopo supit nek kok ngundang Pak Elisa niku mugi-mugi gelis garing. Kok omong? Sing disupiti niku gelis garing? Ah, nek supit itu kan nyanye. Ini bahasanya susah semua eh. Nggih, niku kudu wong asline. Nyanyeh apalah nyanyeh itu. Tahu Mbak Elisa tahu nyanyeh? Kak. Ya seperti koreng lah. Itu koreng. Nanti kalau nyanyeh enggak mari-mari nanti di salep pakai solpati lamit nanti bisa kering. Solpati lamit tahu? Oh itu buat obat. Obat supit itu namanya oh, solpati lamit. Kamu sering nyupitin pokok apa? Enggak, saya itu belum. Kamu pernah disupit bola Bali. Biyen melu supit nanging lak melu supit kuwi lho Mbak sing masal ya masal kae yo sing nyupiti kuwi nang pojok ngono yo tes nyubing kecewel siti yo njur kok patelot kae saiki ngene. Ya ini kamu Abah Inyong. Inyong ke aku Abah Inyong katamu tadi Abah Jayen. Tapi lah, lo apa-apa? Tapi kamu bilang Inyong, terus itu apa? Inyong itu aku. Lah ya, kamu Inyong. Kalau aku berarti apa? Kalau kamu? Iya. D.E. Berarti aku D.E, kamu Inyong. Oh enggak, Inyong ke sama juga aku lho. Iya, kamu wes kamu apa Inyong? Aku kan D.E Elisa. Berarti kamu Mbah Inyong toh? Nah, Mbah Inyong sama D.E Elisa saiki bareng-bareng. Ning yo luweh nemen ki lho, Mas. Nemen apa nih? Kon bahasane ki lho, biasane Inyong wis diguyu rene-rene wong meni wudu wong toh? Ani ki luweh diguyu apa menungso nek kok ngene iki? Lho, omong piyayi ayu-ayu wong ngono kok. Nek ayune nyong ora maido ning omongane iki. Ngomong nyong lagi. Yang pancen boten konsisten kok niku. Mas gendut niku. Pripun? Sampeyan ki mbok sing konsisten. Nek nyong ki aku, nek kamu ki DE. Kamu itu DE. Ya, ya. Kalau aku itu nyong. Kamu inyong aku tahu. Kalau Pak Gun apa? Ayo Pak Gun itu yo DE. Loh, DE berarti aku sama Pak Gun DE long loro. DE itu sama juga kamu ngono lho. Lah iya. Aku toh nek kamu bisa mang tak buntelake panganan ke Bali ae ya. Arep-arep ket mau kok arep buntelke panganan kon Bali. Piye toh aku ki sinau e. Sinau. Iya toh. Nek sinau kok aja kalih kula. Lah jare arep ngajari. Yo nek sinau ki minimal karo Mas Gun sing SSN. Loh, Mbak Elisa itu malah titelnya ngedapi-dapi. Titelnya apa toh? SSN. SSN. Terus apa? Magister. Magister. Napa Mbak Elisa? MPSI. Tadi kuwi sarjana seni mampu pesing. Apa itu?
kok SSN MPSI. SSN MPSI Sarjana Seni Mambu Pesing. Yo sak niki jenengan wau ngendika meniki gek sekolah melih ngeten niku sekolah yo dadi S pinten? S3. Wah, dadi S S kok pirang-pirang pra monjor sampean. Monjor iki apa? Nek mangan es kakeng ge ora weteng. Wong sekolah kok sekolah. Nggih. S3 program doktoral. Doktor berarti nyuntik ini ki ben nek wis lulus. Kudu dokter sing nyuntik. Oh, berarti samang kudu sing nyuntik ning mbeng kawin tok. Beh, kok tekan kawin? Lah niku lak ana kawin suntik. Berarti nek Mbak Elisa mbok menuh kawine njo suntike ora? Angel iki pancen anu. Ki dok kuwi kan dokter. Iki dok. Oh, Mbak Elisa ki tadi DR. Ah, di karo R-e gedhe. Dokter. Oh, dokter. Nah. Dokter karo dokter ki siji. Sampeyan ki jane biyen sekolah ora to, Pak? Sinten kula? Nggih, kok ora ngerti karo jenjang pendidikan. Sekolah ning kula lak longko mlebu. Ya etoke biyen kuliah ning jebol. Kuliah teng pundi? SE biyen. SE itu sarjana ekonomi. Sarjana edan. Oh, berarti kuliahe nang Kramat. Yo. Ya nek kaya kula ki sarjana ekonomi ning ekonomi lemah. Wong ora ndek dhuwit. Walah nggih. Menika wonten anu napa lumantar WA Pak Dalang niki rencang PWKG penggemar wayang kulit Ki Gunawan. Waduh edan. Duwe penggemar koyo nggih. Wah, sampun kagung follower penggemar. PWKG iki istilah anyar. Alhamdulillah matur nuwun nggih. Nyuwun lagu bajeng loncat Bowo Banyumasan kalih gubuk asmoro ajeng tak transfer surate ATM sambil meledek. Oh ora kacek iki PWKG yo kae. Wah iki wah nggih. Mbok menawi badhe ngaturi gungan menapa maringi gungan napa Mbak Elisa. Badhe bajing loncat napa sing kira-kira sing lagu sing jenengan apal banget ning penontone rada seneng yo men. Sing rada seneng piye carane aku retine? Yo. Tak takoni siji-siji. Kira-kira lagune napa, Pak? Eh, Bok Asmoro. Bok Asmoro? Walah bodhek aku bener. Wah, wong siji tok sing jawab berarti ora rada seneng liyane. Ha, berarti kuwi wae tau. Eh? Milih sing rada seneng to jare. Sing rada seneng yo men sampeyan damuk nang ngene. Damuk. Ya, aku Bok Asmoro dulu deh. Yo, Bok Asmoro. Tadi mawi bawa menawa nggih no komplit nek jenengan teng yojo njo manggone teng pundi Mbak aku neng Krapyak yo nek Krapyak lu ana pondok pesantren to mriko onten lho wis tau nang kono lho Mbak apa tenan to rupamu rali blas ngono nebas ngecat nang ngono kok tak kira mondok Bul kok nebas ngecet apa nang pondoke kudu ngaji to. Dene wingi tanggane kula ki areng pondok ning nyolong nang kono. Mane wong gendeng diblangkoni nek iki asline. Ning Temanggung niku mbing kula tok mbing siji tok sing kaya kula lho Mas. Angge nek pirang-pirang teneng pirang-pirang rapayu nyong. Milih liyane gek siji wae rapayu e. Siji ae nyong ki ngenteni kancane nek wis do main kabeh kan jur. Ah sak-sae mangkat. Tapi itu anu lho Mbak Elisa, ini ya. Mas gendut ini bendahara pepadi Kabupaten Temanggung. Wah, dalang. Kulo dalang. Enggak dalang saya, hanya ikut-ikut dalang ya. Masa sih? Enggak dalang. Care telo. Ayo abah ning telo kuwe biasane encenang. Ketua pepadinya Mas Gun. Oh, ketua pepadi Pak Gun. Sekretarisnya ini Mas Pak kok sapa Adi. Mas Adi nu lak ora iso nulis blas juping dilingi-lingi tok. Ora nulis. Nyingkar nyingku. Tepuk tangan Bapak Ibu. Ora nyono piyayi sekon ndi jenenge? Toli. Di kelingan ra. Sekon tol-toli. Kol itu enggak pakai H, bukan tol, bukan tol. Oh, ngute. Iya. Dari toli-toli. Sing nyekluk siji toli-toli.
ndak dosa nek ora nyekluk. Nek hak ya kudu patang nyari hak. Patang nyari. Wiwitane nyingkar nyingkur. Dari kecil memang perasaan tuh mau jadi sinden sekali, Mbak. Ora ra mikir apa-apa aku. Apa mergo ora oleh gaweang yo sameng nyuwet. Lek ngecemen gak tahu aku tiba-tiba wae. Berarti termasuk jeneng lu. Keblaso. Kanugrahan lu. Kanugrahan piye? Dapat anugerah dari Tuhan liyane sing do sinau nyinden man ra mesti apik kok jenengan kok tanpa sinau kok iso ja. Iya ya. Tapi yo sinau, sinaunya otodidak di atas panggung. Oh, di atas panggung berarti dhuwur banget, Mbak. Maksudnya nih kene orang yang duretik itu. Pak Rani nang dhuwur panggung ngono njur ndak ora keplok ijah cilik-cilik. Ling samien ke mutan lelampahan. Radio kok niku. Iki suara dudu radio. Apike niku lho. Oh ngono. Ora ono ngine, ono nganune radio RKM KM. Apa itu RKM? Ngono karepmu ora karep. Cah gendeng wae. Ah priye karang radione ngiring to nek radio kowe ciwang. Antenane apik berarti ya iki. He? Antenane apik. Nggon kula ora nggo antena nek radio ke, Mbak. Oh, enggak pakai antena. Cok tak nek tutup sabruk ngono ki cok wis. Resik banget. Resik banget. Nek tengen jenengan RCTI oke? Ya oke no, tetep. Oke. Nggon mau apa? Jelas nek Antv? Antv. Jelas. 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 Oh, nek nggen kula Antv itu satu untuk semua. Nang kon ki kok Antv jelas. Cah gendeng niku, Mbak, nengke mawon. Nek sampean kira-kira kok wis ora kuat ngampet kok tempiling ngoten mawon. Ya aku wis nganu gegem watu kok iki. Sampean kuwi pipis manrien to? Lah wis pipis kok. Ampun. Kok ora omong. Ya ora aku omong-omong jek apa. Tadai to. Kok bertemen gawe srana. Seranani sapa? Kok bali dik wis bali nyong wis bali masih duwe uyuwe Elisa. Nggo kenang-kenangan. Kena gai pesing-pesing nanti, jangan. Tanggane mlebure gonyong ki, jangan apa betot lah takok pesing, wiwi Elisa. Seger. Kita isi merake gendeng ya kuwi ya. Gendeng. Obenan mulu uyuh kabeh. Tak lidahin dur lawang. Kaya apa toh mas, kaya wiwi sinden yo jong. Aku kok ngono ayo kae wong wah rasane tapi top. Uyuh top. Aja ning nek pipise Mbak Elisa sapa sing ora gelem? Darah. Oh jenenge uyuh ki ya nggon sapa wae ki ya tetep klebune ki ya kotoran. Ora mau nggon Mbak Elisa ki mambu prambos kok. Nanti kaya wis tau ngambu. Mau. Wong karang niki leb Mbak nganu nek nganggo lak ora nggo banyu, Mas. Oh, nganggo napa? Apa tisu? Weh, tisune lak dentala iku lho tadi. Lah, lah. Saking-sakinge. Kisih mambuke saiki. Slot kok njuk kaya enjet to, Ki? Enjet. Mbak Elisa. Lajot kira. Yo terus sak entak sampeyan. Sing jenengane lombok rawit ki Mbak Elisa. Aku. Mas bene cilike 5 juta kok. Wah, ya kena. Terus senatian engku buk asmoro. Oke.
Oke. Sio kae. Garang men sangar tok tak di. Oke. Yo di MC ini. Dari Poli Toli. Satu tebang akan menebangkan apa Mbak tembangan ini? Kupuk asmara. Kupuk asmara. Eh jare MC yo sing ngapi. Anyong nirae sampe. Kan aku bisikin. Oh. Bisikin. Kupuk asmara ngono lho. Kupuk asmara. Dono. Ora nganggo dono. Nggih, mboten. Beda. Gubuk asmara. Tok. Bersama. Bersama. Nyu. Nyu. Sake tanggane. Nyu sake tanggane. Nyu sake tanggane. Longko lho nek MC dangdut sing kok ngene iki. Mergane sekali gundang langsung keplaki. Nek ora iso. Iya, Kak. Langsung MC bali. Yuk. Gubuk asmara. Monggo. Mbak Elisa. Thank you.
Asmara. Sampun dipinangkani. Dipinangkani. Saking panyunan saking kanca-kanca PWKG. PWKG. Pratah Kaloran Temanggung. Kaloran ijin kula iki bapak lan ibu ingkang menika lenggah wonten mriki wau nggih nyuwun gubuk asmara. Nggih, sampun dipun pinangkani kudangan tembang menika. Nggih. Sisan gawe genduk wrenges di timbali Mas Gendut. Dik wrenges sumangga katuran jumeneng. Pakai mic ya. Gendalu dik wrenges malam ini kelihatan cantik sekali seperti kemarin di TVRI ya. Pak Bu menika sampun nate syuting wonten TVRI Jawa Tengah. Wah, bintang TVRI. Bintang TVRI, tepuk tangan. Wah, kecil-kecil ya, udah berbakat sekali. Bakat sekali. Kecilik ngeten iki ketok anak kula niku njen bakate mbene wis cilik njen nyolong. Ketoke le nyolong niku. Ambek yo gedene kok ngene iki. Mana jenengan hati-hati nggih, pokoke belajar yang menan. Nggih. Menan itu apa? Menan itu tenan sak tenan-tenane. Oh, nah, iya. Sungguh-sungguh. Oh, temenan. Tenan. Tadi besok menawi kalau besar seperti Mbak Elisa. Nggih. Tadi sinden sing kondang, kondangan. Ya itu kemarin wrenges baru bagi rapot Mbak Elisa. Oh, iya gimana nilainya? Saya. Syukurlah alhamdulillah. Ranking berapa? Ranking berapa, Dok? Ranking 1. Welop. Nyuwun hadiah napa kalih, Ayah? Ajeng nyuwun kalih jenengan mawon. Ajeng nyuwun. Nanu roti hongkoe. Roti hongkoe niku napa? Hongkoe niku ager-ager ning kentel banget dadine hongkoe. Kuwi basa Cina. Kenapa jenengan Cina? Ora ambek ngerti niku Hong Kue. Kuwi ki kongguan apa Hong Kue? Ora Hong Kue itu seperti ager-ager. Oh, itu belum pernah. Hong Kue. Oh, Hong Kue. Nek basa Jawane gimbal, basa Cinane bakwan. Bakwan. Apa saged adoh banget niku? Napa? Niku. Jenengane mon bahasa ya adoh banget kok. Bahasane nek di sini aku dengan kula wis nyong. Inyong. Ah, inyong meneh. Dik Brenges, mau nyanyi napa badhe nganu andom rapot teng kok andom rapot. Napa jenyong? Mbok nyolong nggih mboten masak cantik-cantik sudah pakai. Jangan berguru sama itu ya, Pak Telo itu jangan. Berguru aja sama Mbak Elsa. Apa jenengan apa sih? Pak Telo. Tadi dia WA aku, tuh WA-nya udah dimasukin WA aku tadi. Tadi enggak semerep toh aku masuk-masukkan. Enggak semerep mungkin apa? Di Jakarta enggak lihat itu enggak semerep. Kamu sih longko itu mimik teh yang kotak. Jadi enggak tahu kalau saya akan minum sitrun. Sitrun ya apa? Sitrun kok sing bawa-bawa ning warung niko. Tahu sitrun enggak Mbak Elisa? Tahu. Tahu. Iya. Nang kon nang toli-toli pala ono ada sitrun. Nek gendar ada enggak di sana? Apa gendar? Gendar tahu. Gendar niku wong anu. Rupuk. Mboten daharani jenengan nek gendar niku. Nggih. Tapi kalau segane bosok. Segane bosok. Nggih pun do jamuren niku. Di gang meneh diparingi uyah, diris-iris goreng dadi gendar. Kalau di mana itu di toli-toli ada kerupuk terung enggak Mbak di sana? Kerupuk terung. Terung? Mm-mm. Apa terung? Kerupuk terung itu ya kerupuk yang di warung-warung itu ya. Enggak ada. Oh, enggak ada. Kerupuk terung. Di sana adanya renggenek kok. Oh iya. Nika wonten pamundutan saking Simbah Turyono, Mbah Turyono. Lelagon Caping Gunung. Caping Gunung makaten. Nggih. Kalih kangge napa mengingat zaman berjuang dulu. Wrenges, Ija, bawa Caping Gunung. Saged. Nggih, mangke sama Mbak Elisa. Agak maju biar kelihatan kamera. Agak maju biar kelihatan alang ujurnya. Alang ujurnya. Nganti kaya apa alang ujure? Bentuke lho. Nanti digilir Mbak Elisa, Wrenges, Mas Gendut. Siap sate nek nyongke. Oh, telone iki iso to? Iso, nggih.
Orang nendok ngomong nih. Tadi dia sendiri kok yang WA gitu. Saya Abah Telo. Lah ya udah aku bilang oh berarti Telo. Gedok asale saka Telo. Telo kok. Berarti nek gedok niku saking jenengan. Mboten. Kulo ora ono gedok nang omah. Adanya entuk. Nggih, monggo. Ya coba ya Dek Proyas yo. Pamundutan saking Mbah Tur, monggo. Sape ka nyawang konang telone ngrespon Mas Gendut ya kudu ngrespon. Mbak Elisa junyong ngono lho maksudku. Oh, sing lumpat iki carane gentian to. Kalau bareng gak enak po? Nek bareng yo engko pratabrakan. Oh iya. Nek kula ngerti jenengan wedi loncat ngapa? Kok wedi loncat? Mangke ndak glinding mriko niko. Oh, mboten kula ora klakon nek glinding. Tadi krenggiling yo. Apa ora nek kula glinding mriko ora gejejek-jejek ang wong semono kae. Yen memajang menganggu janur kuning. Kamu lompat. Kendangan kok plak kete keplak ya apa? Ani kok mau kan plak kete keplak. Tak diundang, tak diundang genduren. Wah, kendangan kok genduren barang? Angin pulau itu diundang, tak diundang genduren, nah mangkat. Gue kira ater-ater nek dong jaran kepang kaya. Tak diundang, tak diundang, tudeng. Anak diundang genduren lah, cuma ngangkatin mau gue oleh berkat kok. Jenangan ini buatan aja dong, ini aja berkate, Pak Dunia. Angin gitu enak. Jeneng nek berkat niku. Engko nek pamrihe berkat iki go bali lan yo digendar kuwi mau. Agawe gendar. Mboten cok tak pupuk-pupuke bathuke bojone kula kok. Gendar nggih jenengan nggih. Dalem? Hobine jenengan nggih mam gendar. Enggak terlalu hobi. Saya yang hobine sering napa? Nyolong. Makan nasi tapi kok nyolong ya Allah Gusti samang. Tadi kamu bilang sendiri ya kan. Ojo kok ngono kuwi. Lah hobine napa? Enggak mlebu neraka sampe. Hobi saya ya, gini ini saya, di rumah itu saya sambil layeh-layeh. Layeh-layeh terus. Layeh-layeh dan mendengarkan radio. Nggih, kalih mricili rambut. Kok mricili rambute sapa wong selandhe rambut kok? Nggih, mricili rambute nek rambute dhewe entek mricili ngen kancane. Oh, ora botak kabeh kok njenengan. Pedes nek rambute bedol. Ya dasar saiki Pak Gendut. Dong apa iki? Dong napa Mas? Kembang. Nganggo mic. Tak nyocok kae dinding nang riyen. Oh nggih. Nganggo mic yo ora sedeng nek mic tak dienggo kula kok. Ya wis manut. Kembang. Kemunggahan. Kemunggahan. Ono lho kembang roe. Kembang coba. Kembang. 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 Nah, benar-benar. Oh, kembang wae weton gunung. Oh. Ah, sampean le nembang ora semangat kok. Priye to doang kok ingah-ingih. Nek mriko nganu lemes, nek jenengan lemes ya mriko ya lemes. Oh ya tak balani. Pacitan. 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 Pak Sementen. Ah nggih. Pacitan. Ah kok ngene tok? Ah wong sampean ya mandek kok ora teruske kok. Pacitan. Sarwi. Nah to, terusno wong yo kleru sebabe.
Pacitan Sarwi jenang. Ajenengan man sing api. Oh kurang ajar malah perintah. Coba saya nek Mbak Elisa mesti penak. Jal samang Dek Elisa. Dek. Kaya Dek jenengan ge kaya tua-tua. Kok kaya tua-tua ya tua menan. Pinten kok tenan rambutnya sudah habis. Apa lagi panas ya berarti? Pacitan. Pacitan us kamu. Oh iya. Tapi elek. Elek kok mbok baleni ah. Oh iya. Anek nyong nu ora apa-apa sing nanggap to sing kok tak cuwo. Cuwo sing nanggap. Pacitan. Lumping. Jenengan pancen sok jatil. Mboten sok jatil, kula sok nimbul malah. Anjone jenengan kesurupan sing nimbul nek sinten? Nimbul awake dhewe. Nek nyong ngono nek kesurupan gampang wong mambu sari wiye mari. Rimih banget. Sak-sake nek yo. Janji kesurupan wis nayal-nayal ngono ke njok wong jari misarimi mlidoki ngono. Kok penak temen tambah. Panas. Ya. Sinten? Nun? Sinten iki? Capuke. Brenges. Oh, brenges. Ya, sebab nek ora nunggu sangi mriko to, Mbak. Salah wis tuwas kene ngeden-ngeden. Salah. Ora sampe memprovokasi kancane. Santai. Pas ki berarti nganu ki pelah gek ora pas nek miturute nek miturute piyayi sing api-api pas nek miturute nyong ki berarti pelah gek umat. Oh janji pas ki pelah jenengan elek ngoten njuk gek pas ting jenengan malah pas to nek gek elek. Oh malah mlakno jenengan gak elek dolan gen kula. Ah mbok kok mangar apik mawon apa ajeng apik. Heeh pokoke nek ranking 1 minta laptop sing apik pokoke sing merke Apple. Nggih sing regani larang nggih. Nggih. Menapa kok ajeng napa wong kula lek sekolah mboten ngagem laptop, Pak? Napa? Ayo laptop nang omah kena gawe dolan nang to ning kerengake jangan. Ya mah bodho. Enggak ya to laptope kae ning kerengake jangan. Wong gendeng banget. Ya lanjut yo. Jan mah wis cilaka tenan iki aku. Ngejak dagelan iki jan malah cilaka. Isuk meneh Pak mboten sah. Iki lek ngundang niki sinten ta jane niki? Panitia. Napa nggih? Sapa wong panitiane ora ana kok. Mboten enten panitia. Aku lho jupuk sing ngene iki sapa ki? Amboh. Jenengan sampean rene angkone sapa? Nyong tak toto-toto balian nek ora bayar. Mawegah. Jenengan ki entuk kabar saka ndi kok teko mriki ki? Sing SMS ki bakul dolanan mlebu ana wayangan, Mas. Berarti jenengan ki dagelan teko-teko-teko. Ambing teko kan. Teko-teko-teko. Mbah Tur ajeng sangoni mboten nek mboten nggih tak kula tak wangsul sakniki timbang bahaya. Kangge anggur wangsul mawon. Nggih. Wangsul mawon. Wani Bali bedil karo Mbah Tur sampeyan. Oh, Mbah Tur bedil. Jenengan lewat wangsul ngadi napa? Ampuh nggen kula palah brem. Kok brem? Waduh, dedet. Nggon Mbah Tur gak dicing. Monggo lanjut. Dan panas lengaleng sampai gunung.
Ketian jenengan. Oh, gampang lho iki. Apa? Nadian. Nadian wadon sarwi lanang. Sarto lanang. Tindengane sepinten, Pak De? Waduh. Bapak njunyung kon iki bapak. Ora gelem nek Pak Legowo di anak nyong kok. Ora payo iki. Mergane jenengan sok nyolong. Ora cok nyolong ning ya ora patut to mau sok Pak Legowo ke piyayine luhur asar maghrib kok juk. Ora tekan maghrib. Ora, mboten berarti asar tok. Ora asar maghrib. Kurang ajar. Nadian waton sarato ayo inumane inu ngono lho inumane lanyu benar terus bene nah aku malah inumane iki janjane iki wong apa komodo ya nek kula niki napa pertanda ajeng dadi buta ajeng maleh wis arep iki kromo. Nggih. Dicring ngono Mas Nyong tak malih. Waduh, wah, kaya menan malih. Ayo kita malih bersama. Langga caping gunung. Yuk, caping gunung Pangdam Seto. Brenges. Dikremen berju. Serene wis
luar biasa dia merengas jos hebat jos sekali pokoknya pinter nyanyi di streaming lho mongko streaming di streaming yeah, Mbak Oras ini anaknya Pak Gun yang nomor berapa? 2 nomor 2 yang nomor 1 bisa nyanyi juga bisa nomor 3 saya kamu nomor 3 rasudu dia nomor 4 Allah mbok takus jilid Allah gerah ya Allah anggur tak paten imbian kok bapak ini kali anaknya kok kaya tua anak ini angklot kok ngomong bapaknya asli ini Pak Gendut ini orang ngerti ini anak gendruwo sinten sampean kok anak gendruwo tau ngomong kok duri semono uang kulon ini wah sini anak beruding jenang ini duri ngantik nabrak lampu nih kok buat ini laura cok nyanyi nang dur panggung Mbak Elisa apalah cok nyanyi nang dur yeah, Mbak Elisa kersane istirahat dulu oh, istirahat di tempat dulu Mbak Elisa yeah, ini ada yang ngarep melu nyanyi yeah. Nyanyi meniki Nen? Napa sinten? Anak kula sing cilik niku lho, oh, kok petang selan niku. Ya Allah. Kudu arep nyanyi. Dik, kidung ndang niki. Oh, jenenge takoni. Asmane sinten? Asmane Nawung Tias Darmastuti. Waduh. Umure pirang tahun takoni? Umur pinten tahun? 4 tahun. 4 tahun ya. tahun ngantuk baduke sampean kuwi kok sampun sekolah belum? Belum. Belum sekolah? Belum. Oh, enggak usah sekolah ya. Mau sekolah enggak? Mau. Ini kalungnya berapa gram? Oh, arek kuwi modus arek jambret nek kuwi. Wis pancen bener merenges mau nek pancen nyolongang bocah. Napa ngajeng nembang napa? Gembira Loko. Oh, nggih. Mengko nek do ngepas kewan-kewan, boleh diekspresikan nggih, ditunjuki boleh. Nggih, mangke. Wingi dolan endi wong? Nang Gembira Loko. Ah, tepuk tangan. Dina minggu tawung gajah ana latihan nembang karo sapa? Kali ibu. Oh, ibune sing endi? Ibu Rina. Ah, ya sing endi? Wonge sing endi? Ditunjuki. Sing niku. Oh, nggih. Galak mboten ibuke? Mboten. Pengen duwe ibu meneh ora? Nggih. Oh ya, bagus. Cocok sekali. Cantik tenan itu. Nek pengen duwe ibu meneh sing kaya ngapa? Mbak Alisa. Wah, si cocok wis iki. Wong tuwa suwar gak ke anak nek. Dina minggu tandu. Gajah. Ana. Munyo-munyo ana. Sasa kewan.
gajahe ana iki gajahe endi? Gajahe sing endi? Tak kendut. Oh, ah munyuke sing endi munyuke? Tak kendut. Kowe lah di dapuk gajah dapuk munyuk. Untane endi untane? Tak kendut. Oh, ya, ya wis. Nek ayah baik ora? Baik. Oh ya. Nek Pak Gendut baik mboten? Mboten. Oh, ya wis ya. Mau punya ayah lagi? Mau. Umak. Waduh, cilaka iki wis. Ayo ayah yang itu di nrimo aja. Obat. Wah, nggih, nawung mangke nembang malih nggih. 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 Mbah Bagong ning endi iki? Derek. Nang endi? Ning mriki. Oh, nggih. Ya wis, kon sing nganteng ya. Nggih. Ya, lenggah sing nganteng ora jig-jigang wae. Nggih. Ah, menika wonten pamundutan apa? Bajing loncat, Mas. Bajing loncat. Nggih. Ingkang nyekat Mbak Elisa. Mbak Elisa. Nggih. Monggo Mbak Elisa. Terus monggo neruske lakon dilit. Nggih. Terus ke goro-goro. Ini sinden dari Pak Gun, enggak ada yang memacu. Biar ada Mbak Febri, biar dibantu Mbak Febri. Monggo Mbak Febri. Monggo pun hormati monggo ta. Sinden niki paling sepuh menika. Sampun uwanen. Alam layange niki saking kanca-kanca sinoman nyun banjing loncat. Si, iki kok diarani sinden tuwa piye to? Aniku mun rambuté wis waneng kuwi wis. Iki to. Iki jenenge blonde. Blonde. Nah. Wedang blonde. Duduhe ronde. Saman nao iki gaul. Oh, gaul. Kanca sinoman banjing loncat gending Banyumasan. Gending Banyumasan. Sing nembang Mbak Elisa kali Diondo tulisannya Mbak Elisa Reno. Kiye nang cilik banget. Kiye. Elisa dan Mbak Prebi. Apa? Jal wocok. Ora ya abah teluk. Kelak meni duwite sing gawe abah nek sing nyanyi. Kayak gawe lo. Nek sing nyanyi Mbak Elisa karo Mbak Prebi. Yo, itu nganten anyar lho. Nganten anyar. Kata siapa? Kata Facebook itu di Facebook itu. Kok kata Facebook? Prebi nganten anyar. Semoga bajik. Namanya bawa apa Mbak Elisa? Gak tahu aku, tahunnya ya iki nek sadurunge bajing loncat ana iki ne ngono. Oh nggih. Iya ta? Nggih, bahasa Sunda. Iki Mbah Abah Teloe malah ngerti lho basa Sunda. Iya ta? Entus ki entus muni priki? Rambajik di tengah gua artinya apa? Rambajik di tengah gua ki pokoke iki loro wetenge nang jero gua. Loro weteng ta kuwi? Loro weteng. Rambajik ki pokoke ngulang-uling. Dadi teyan partine tak diteyan tak diteyan kuwe mau lak loro weteng loro weteng heeh ate diteyan ki pokoke wis lega ngono tak diteyan wah berarti nang ngising heeh kok ngising lah tadi katane loro weteng terus wis lega terus apa nang ngising masuk angin ana orang ngising paling-paling yo
penek. Tarim, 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 tarim maraga wayana ngancik, ngancik. Ini tarim, tarima waraga wayana apa kene? Tarimake ono tari-tari nang wayangan. Jung nganci-nganci ya. Nganci-nganci. Ngancike teko. Oh, ngancike teko. Aja ngancik ngono ki aja teko. Oh, ngancike teko. Santai. Santai nggih, Bu. Ampun. Ngancik di negara ati. Terus karep nimo teko terus teko ning palah njur ana tamu saka negara. Oh. Nah, Sunda. Nang tanah Sunda kono parayaan. Oh, pinter. Yo nyung kamat-kamat kuwi menane nyung ora ngerti. Ngarang mesti banget. Ngawur ya. Yo, pacing, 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 loncat. Pakai